Saji upacara pambikahi singet Kyai Cumu Pandjolo sampun samekta. Kali menika estu kula nyuwun berkati panjenengan. Tuwuh panjenenganipun murih ing samangke titiwantenipun pembukaan Cumu Pandjolo lancar kanthi nemahi kula panjenengan bebas saking virus ingkang ajrajé wonten dinten menika. Mekaten ingkang saged katuraken wekdal kula aturaken kunjung. Assalamualaikum warahmatullahi Selasa kliwon menika nindakaken tasyakuran jumeneng wonten priyantun kawan dasa sanga priyantun.
Bila Pak Meniko mugi-mugi para Bapak Ibu saking daerah Bumi telah terbit terus namun sakit terwakil dengan panuhun semanten agengipun ikhlasipun penggalih anggenipun damel sarat-sarat tasakuran sehingga mugi-mugi samangke sedoyo keluarganipun putraipun taparnya tentramayem wiwit dalu menika ngantos ing sadalem. Allah bendono. Tumpang tali Adam Kowo. Ruwarono ingkang kabul panulipun lan dipun pariwana katetreman saklami-lamingipun. Sedaya kabul panuwunipun awit saking kersanipun Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Allahumma turun sih kinasian para nabi. Allahumma turun sih kinasian para ulama. Allahumma turun sih kinasian para pendeta. Allahumma turun sih kinasian para sepodo-podo. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa alhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten Bapak Ibu jalanipun ikrar pandonga sampun.